Menawa mak wis mateng, Leo. Oh iya loh. Wah, sekolah mateng Rola. Baik. Udah tenang toh. Ya mesti. Mame nih jogo wali jogo. Coba kene, Asis. Yo jancok. Oh, ngalah le, gini ya lo kemang le, cah bagus. Saking luwemu yo le, jo ngayo Kalir aku. Saking luwene sampai tipe-tipe ya Allah. Cek yo le yo, sing loro sing ndi le? Sing lara tengil kowe yo. Ndi tak pijetane le. Dan Nang mame. sabar begini. Walah kan kok rusak to le. Iya lho iki jus bene le kok dandani mamse. Sing ndi sing loro le? Tengil luwe. Saeneke le ya, saeneke ditekni. Apa nih? Aja dincot jotan lho le. Ya piye kau le, sampai melok tiba yo. Nek tak mangan. Ya wis tak golekne cilik ya le ya. Ora usah. Ora usah. Ngene. Wis ngene le ya. Wah, enak. Ya le, ya wis enak anak entekne ya le ya. Ya mesti. Enake ngono kuwi disukuri sing enak ya le. Timbangane cedek mengkae. Ya ora ngono lho le, lek cadangke wedhus, kek kowe anakku ya tak ngawuhi ngono kuwi. Wong bocah bagus banget lho. Golek wong kaya kowe iki angel lho le. Angel ya aku. Dewe. Karena omong. Ya wis mamel le aku lho ora mamel. Nyapa, Bang? Ya wis to dhisik kowe sing warki. Kok lek wis warki Kamu, Pak. mangan ya. Be. Kaca bagus wis to. Wah bocah kok pinter men. Wah. Iya kok ora ngomong apa-apa iki. Enak apa ora to le? Ngomong lho le, lek kurang enak sesuk tak enak-enak nih. Dan inu. Pinter le, lek ngono ki menghargai wong tuwa, bagus tenan kok to le. Ora apa-apa lho le, to. Bagus e. Entekne ya le. Ya ngono peh pinter e. Waduh. Lho pinter e. Sile entekne ya, aku tak anu buburne wedhuse cetan kalau gentenan ya. Yo. Entekne segane tak bagus. Ya, ya. Ya, wis aku tak nang jero. Yo. Alhamdulillah, wis ditang necon. Wah, enak masakane mak. Berkongan di Bang. Ini mantannya aku ya. Mau wong liwat ya di semantan. Ngapa takut aku barang? Kena aku kok pakane cerita ngono malah kok takoni. Lah masalah cilik kaya ngono, gedek-gedek nih. Saiki masalah cilik iki suke malah dadi gedhi ngono lho. Dalah iku yo aman lho ra. Dik, Ya aman-aman ki kowe iki nyengkurane aku ora kena dipercaya neh basa iki. Angel dipercayani. karmu ngono. Ngono nesu. Bene, gel krungu kabeh. Ora urusan aku. Pancen bocah asu. Cuk. Dase. Itenono we.
Lagi gue perkis. Nyapa gue bocah nih kono. Terus nyapa ya, Dek? Ning timpang duke nyapa lho, Dek. Yo. Ngamput. Wong kok jorok jeruknya. Celeng. Hei. Nyapa lho iki? Dia ada becok genti aku. Kapan nih? Jorok nih kono gua apa, Mang? Lah nyapa? Haket. Hah? Dendam apa karo kowe? Ya wis kaya dhewe berencana kan. Lah kok kon marani Rene lho? Iya jan. Piye. Bapakne ae cah penake. Nah kon direncanai. Apa piye? Cara kena diuker piye? Iya kek tuwali ning Tahalan wit ngendi wis pokoke sor kono ngendi ning wit ringin ngono. sepi. Diuker. Kayak bandha sing tuwa ngono. Oke. Ya, Sip. sip. Oke. Tapi kapan? Bocah parane nanti. Buh nyadi ngono. Golek apa? Budak wedokan piyen nek. Yo, alah. Golek wedoan. Buh piye karo kowe? Wong mbeles sik ndro Mas paling. Golek itu aneh. Yes. Buh. Jajaji. Aji-aji niki apa lho bocah ngono? Aja songgo langit. Ke lho. Lah wong nguyu sik ditatur kok iso nyogol lagi to yo kaget. Buh piye karo kowe? Yo, alah. Aku ora paling yo Ora lho kowe iki nyapo wis bangga kok utak-utak klambimu. delokan to. Beh, lagi tak ubah lho iki. Kayak lencong. Truk. Titenono kowe. Iya. Jadi tol. Wis buh, aku arep balik sik iki. Nanti Iki ganti suara. iya. Ambune. Wis ayo. Gah. Perngis parani gila ngalih. Gara-gara virus telek lencong. Tai ya. Ini kegiatanku tersernya pun neh. Mancing wis. Madang wis. Lah, sitok sing urung. Apa jajal golek bencok neh. Tapi aku kok koyo rung di bandat nguger ning wit ringin. Cek pengis mung cak-cak golek bandat malah parane. Lah, dhewe ngatasi. Borok. Nanti pengen tahu, coba nih. Bukan gue. Ya, apa itu kan sing nih kalau. Bekas goblok. Kok sing kalau. Oh. Sang. Pintu dong. Kalau pas lagi. Ya. Tiba kali. Ayo. Ayo, dan. Lagi. Semua kenaikan di mana? Yeay! Yo, sini tak corona kok.
Aku kok ibur-ibur. Bro. Banyak. Oh, aku minta sekali ini. Oh, aku Rasa banyak tadi tuh. Oh, ada muka orang. Tak jumpa ni tu. Jom. Kali. Oh, kau. Bisa gandrene lo. Musuh angel lu, saya kada nih. Kita ni manusia template atau? Kok ngakek ada di gunung ya? Menang. Benar sih itu sekali. Itu lebih untuk cilik ya. Motor we. Nang. Saya. Iya ini. Ciro tu kecil. Lah bodoh lengan. Sini lo. Sini. Ini kau kan orang we. Bakon tak. Udah gocean nang ngalem we. Dah. Tetep kau. Bagian nek es perkara ae. Ngene. Ini. Untung. Rontak iki. Ora. Putih. Suwi. Tali nek perang yo. Mau lu to. Pak. Ini kepikiran kalau mulai tali. Anco. Talimu bro. Yo iya pengira. Sudah nggak pekok oleh tali yo, tali kotang. Bodoh tanah. Wih, goblok. Ini bernising. Makan becek ya itu. Dah, bisa enak digising. Dari gising ini guys, layak nang omah ae. Nyapa? Pengis mesti mulai tak tinggal gising. Ada cara kena kayak apa? Timbangan gabut ya toh. Ya. Oh alah. Wah ya kalau gemis derasin tuh. Oh alah. Dan jangan itu jangan mau bermengang anjingan malah kok suku mati kuduran ini ya bener mah kamu tarik kuing arah kaki jeli kau ya rugi ini kita dah pokoknya saya ini yang mahal ya itu mantan baju Udah lo adek. Seto adek. Udah nih kalau ini adek. Nyeroknya tuh. Udah nunggu apa no? Nunggu apa no? Ini loh. Wikit jam dayo dan dak. Peh. Dak peh biye lo. Weh. Modar we. Kapan biye? Kono ape nak kau ini ya? Kayak gini sepatumu ya. Rasa aneh lagi. Kerjaanku. Ya pokoknya emang nih kono gremeng dewe kono ngetan. Ini loh. Iya.
uripku ki yang bencok iki seneng sarane tenan aku. Iya. Eneng ya bocah iki. Ya dia kowe nyengkuni kok ora kondisi sarane. Ora nyengkuni piye kowe yo gelem ngono. Ya mempeng aku. Sing ide kan yo kowe kuwi. Lah, Piye lho? kowe kan manut to. Balimu kuwi. Wis to. Mandak. To emang bencok ya lah. Ora piye-piye lho. Ora marane sugih yo ora. Yo ora. Pokoke lek rong kenek, urung leren aku. Piye lho iki? Ora malah sugih piye lho iki? Nyapa? Kayak iki wis kok taleni wis kok cekel koyo kok iculi nek piye lho? Taline gatel lah. Kowe lho muncul. Piye lho. Lemu gowo. Nyati iya to kayak mengke. Engkar-engkar glek dedeng wedhus malah bikin dadeng wedhus anyang anu ne dadunge. Waduh, Iki wedhuse apa-apane sih tadi. Waduh, ngene lho, apik karo wong meni. Weh, kok luwe wong aku wis madang kok bakal luwe ae. Stres. Iki asline meh aku apa meh bencok? Awak takok Kowe bencok, aku nengahi. ora. Enek jeneng nengahi ngono kuwi. Meneng aku iki. Lah kowe danut karo aku. Lah kok ujug-ujug karo kene iki piye? Sidane sing kunine kowe apa aku iki? Kowe ae. Lah. Weh, ngene lho, Pak. Ade iki sing demisi bangkan. Ngenekne iki mengkae. Biyen cok yang Lah ngenene kowe njupuk tali ya kaya tali. Sesuk kan kotang, kena. kok. Besok kan kena. Juga nih darat sakmene darat e. Lah janji yo gelem aku. Pagah oke. Engko PPT anu wis simak aculne juga taline. Ya toh. Kena. Kena iki. Ya. Gini lah ora kok kene kopi tinggal. Nah, banyu kalinan ya. Mangklamu gitu. Kalau timbal. Ayo sasaran ya. Yes. Alah. Terima nih arit ya bature. Iki kopi gini kene ki apa lho? Kopi ya Ora. bubuk karo gula. Iki nek ora tau kopi yo kowe njaluk kopi. Ya apa ora tau kopi. Yes, Kencing manis to kowe. Ampun. Ya apa kowe? Kok ora tau ngopi? Ora neng apa? Piye? Nyati yo Tipis. tipis wis. Ruwet urip gini. Podo ae lek no. Ngaku mancing ya ora oleh-oleh. Apa join kowe? Mancing kowe. Apa anu? Kowe kapan ngono melu mancing aku gelem ora apa? Alah, sojo sik pari kuwi arep mana nih? Lah, lha kok saya poin kowe. Domongi makane Kira aku tuh bubuk. bubuk ki apa? Ya ora sida. Apa? Kok anu ya? Beli. Oh, ora beling. Cewek-cewek sapa sing ora gelem karo aku. Oke. Kuwi pari-pari. Endi saiki ta, Om? Yo makane kuwi ngenteni pari. Iki lho, Bos. Ngene nek iki cewek moro ngono lho. Kamar yo ready. Segala urusan lek ana duit panggah jalan. Panggah jalan. Iya loh. Tenan kuwi. Lah ngene iki urusan aku ora jalan-jalan mergo nek duit. Salahmu mancing ae apa duitmu? Lha uncerku ki lek cara yo iwak ke sekilo 15.000. Lah sedina lah 5 kilo lah ya poin. Lah ora tidak ora. Yes, ora sama mancing. Gendi apa? Oh, profesiku tak ganti apa? Wis nandur jagung apa? Tani, Pak, tani. Tani lemah enek lemah sapot Iya lho. Lemah sapot spot le samene mian. Pancal kucing le yo. Murat marit. Yes, kucinge kuwi ae kok beleh kok pangan ae. Dosa, Pak. Ya wis perkaramu to. Apa yo? Mancing wis ra ngolehnya hasil. Arep tani lemah yo sapot. Apa sing ngene ae melu aku. Apa? Iki. Pengangguran sukses. Wah, iki lho arep panen kan. Piye? Ngarit. Nah, Arep tari yo. Ya. Lah wah. Kira kenal. Iki njaluk duwe to piye ora samar duit teko dhewe. Dhewe iki kerja keras. Yo, ini iki jane
pekerja keras. Terus Ning lek pari kan ora tek keras to. Kira kentok oleh. Ngro paling leh membayar 5.000 ngono. ya penting kan poin toh. Sing digoleki kan poin duit ini. Poin yo. Poin. Lah kapan rencana mulai panen? Paling yo kok rong mingguan kasih. Gila iki nek kok telung pasar wis siap panen iki. Sih. Udah tuh kok ngesor. Wah. Ya kondang. Lah sing sarke salok kok panen Jan. Iya. Tarik dhewe ya. Iki gabahmu ndek kono iki. Wis piye cek nganti ini. Kayak kamarmu ya mungkin. Ki omahmu iki jerone nek apa nih lu? Apa lho kayak gini nek kasur radio. Radio buah saya kok banget. Apa tuh yang penting muni salam tudilah aku kok. Ini kok ora kau nek lek muni. Wis rasa nek kowe mau malah kok hutan rusak. Ya jelas. Ini mekanik Apa? mekanik gadal Karso Sangli disombongkar masang lali. Wis ngono kuwi lho iki. Jadi Kabeh kok lalekne ngono iki. lalek nih. Aku asine nek bakal duit maton nyopak. Iya, apa? Lek mandak dituku parimu iki turah. Lah piye? Eneng ngopo? Kudu sih sapa kene iki. Sing mangan akeh. Simbuk di songo. Ya lek kowe ki nyatu yo poin saja nih, tapi yo golek karuan malah kok sing enak-enak iki. Ora iso. Wong anak embuk di singan ku lho. Sop. Sing kene mendem sing kene mangkuk ora. Oh, lah budane cedukan pas ndi yo. Iya. Sopo Iki ki ya. rasa jenenge? Sopo? Dongklak ngono lho. Oh, alah. Iya, dongkak. Iya, Dongklak. Wis mbuh. Dongkak patakmu. Oh, piye arep ngomong apa ya? Ya ngono. Nah, Mulai mendem duwele ya. ya, terus Aku ini ceritaan ini Jani. tani sapa? Ae. Mbok dikepek. Mbok De. Cerita lho. Duwele padahal mek ngombe rong tutup wis geblake ecek asine iki. Alah, kayak ki digobal iki. Dikobalik lah saya utuh. Kalau semini pian. Ya alah. Lo nganu susu urung taker no. Lah iya. Konoan barang iki piye bocah iki? Ya oke. Waduh semaknya didol. Kek mendem. Kok diusir kok ngomong lek bacot ngepang lek. Jan komplit, Komplit ya. komplit. Nemen Ngepang lagi ngasih nih. Boleh ya pirang-pirang tahun ra balik nih. Masa wis rene ning omah? Ora nih, ora. Dak, aku kira nek kas-kasan iki emang. Wedhus aman ora apa engko kayak kalung siji ae. Lha yo mangkane kuwi. Engko lek ade juga wedhuse Heeh. dakokne wonge ae. Iya. Kok pinter ngono kowe? Cerdik, Pak. Wis kena iki. Apa ngejak bencoke sisan wong telu to. Kan geng lah iki. Kayak ngoleh stok gatel ini piye? Bahkan kaya saupaman ya ade kene. Dian sing blok dakokne kae nyolong. Iya, lu aku sik duit dendam harus ae. Oh, ya, tapi Asli, iya kok. titik. Iya sini. Pas wi. Kaya ngono ae. Piye? Kapan piye? Pas Tapi wonge iki posisine anu lho. Mak kepeki stres. stres opo lho? Mikirnya anake kae. Lah omong tak omongi lah anake iki arep ngedol wedhuse, malah habisnya dipangan lewat duwe kuwi kae. Itu yo rodok piye ngono lho wong kae. Mesane ta. Anake kan. Tapi aku asir nyolong wedhuse ya. Pas ngene lho, pas wong ngaret apa pas enek piye pokoke ra ning omah wis. Sing cedhek kan bencok kae to omahe. Golek ora enek didik ngono. Cul. Poin dhewe. Berarti adewe kudu damai karo beco. Damai dele. Dewe tae. Dele tae. Wis rasa. Snadi wis tuku dino. Sing penting kan wedhuse dol. Oleh ngene Kuwi. kena ke grihap omahmu iki ya. Wis iya jane yo. Ampun, Aku omah lah ya. Poin dong.
dibagi gedek kuwi wis terpal rawek ngono kae. Yo alah aku asih den motor kowe. Wong tipis. Oh alah. Ki kok wis matang urung? Jangan tunggal jangan diingini wis. Yo. Enak. Tak mulai. Ya apa? Piye? Esuk Ah, mancing. Ora oleh mulai. Luwe. ah. Arep madang reneng, nyenenge cetem. Ya kuwi lho kok seruput iki margo. Padha ada wedhus ae. Ya ora masalah. Sing penting arep Bapak. Sing penting arep. Gah, Piye lho? menungso iki derajate karo wedhus beda. Ya padha-padha mangan wis. Padha mangane kowe lek kon mangan katul barep. Ya nyapa aku jangan Iya. iki ora masalah. Penting arep to. Ngenmu piye iso kancane kok pakane wedhus. Terimane wedhus. Penting madang ngono lho. Mau ngamuk lho. Saya suwe delenying. Alah. Arno selapan neh. Nyanyi we. Nyanyi. Nyanti kono. Kok kaya wong ora iso mlaku ae. Kowe iki kok aja melu ngepang yo. Sing penting yo, Piye? sesuk rencanane kudu kudu keliling. Sesuk piye? Aja sesuk kapan-kapan neh. Ngenteni anu ku. Damai sik karo bentok. Dibarno. Joko bisa Anu ae dipulucuk ae lah. dipulucuki. Kan. Ya. Penak iki. Oke is. Ayo lan Nyat-nyat kene lho sik. arep balik aku iki. Ampun. Ayo. Ayo. Yo. Pot. Asline aku iki ora tek percaya lho karo omongane. Kok kayak malah aku neh sing kena iki. Nah, tapi yo masalah duit to, Pak. Peh. Piye yo iki? Wis sembuh lah. Pokoknya lek duit oke ae aku.